Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi taslima bi qadri madhamatiz zatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, pejuang-pejuang Islam, jamaah sedaya warga pengausan majelis zikir yasin tahlil napa namine Al-Huda Dukuh Kerten Banyudana rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ras muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih dumugi dalu menika kula panjenengan sami tansah pinaringan nikmat iman Islam, kesehatan, kesarasan, umur panjang, katite saged makempal manunggal wonten ing majelis menika dalam kondisi sehat wal afiat, boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Shalawat salam kita tansah katur dhateng junjungan kita sedaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pejah husnul khatimah. Sholawat sholatullah nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu supados gesang kula panjenengan tansah pinaringan gesang ingkang istiqomah. Ingkang napa Bu? Istiqomah. Artine napa to? Halo halo. Pun ngantuk? Dereng. Istiqomah niku ajeg jejeg runtut anggenipun nglampahi ngibadah. Nglampahi napa? Ngibadah. Wis ngantuk enggak? Pun. Lah goleke bantal apa piye? Nggih, kula panjenengan sami alhamdulillah saged kepanggih kalih kula Wahid enten parian Bapak Ibu. Ana kecik kecemplung kali. Ya cakep ngoten lho. Ulangi, ana kecik kecemplung kali. Rupane ireng, rasane pahit. Ayo sedulur sing sregep ngaji, ngajine bareng karo Mas
Alhamdulillah. Ya ora apa-apa. Ya. Alhamdulillah Bapak Ibu dalu menika saged kepanggih kalih kula setelah beberapa lamanya tak berjumpa ra nggih mboten supe to Bu kalih kula? Cobi kula wau sinten? Wahid Maklutik ngoten niku nggih to. Nak jenengan mbok menawa nyetel radio Maklutik nggih 101,2 FM. Kali tawa jamu Bu. Nggih alhamdulillah Bapak Ibu dalu menika kula panjenengan dipun paringi kesehatan. Dipun paringi napa? Kesehatan. Nyatane kula tingali ngunjuke nggih saged telas seneke resik bapak-bapak iki. Jan ngomah ora diomani. Benten kali ibu-ibu mesti sangune dompet, tas. Ayo, gue mesti kan disesel nggo putuku mau ditinggal mlebu awan bune pakne kirmah to Bu apa meneh Mbah Uti ngoten niku roti diseselke dompet gudir aku mau bar maghrib wis bar sarapan bar madang kok sarapan wis bar mangan tak nggo putuku sesuk-esuk kena nggo sarapan sangu sekolah kok kenggon tas gandeng bar pengaosan kan ngantuk to Pak Bu wong selak ngantuk wong jane kesel tenan nggo ora diampiri kancane jane wegah ayo yuk pengajian lah engko ustate sapa mbah jarene wakit-wakit kae ngono ya wis ayo aku jane kesel dugi dalem dicentelke sare nganti seminggu lah sesuk malam Jumat dibeto melih tase ndang dibuka kok selentreng kok mambu iki apa to cah apa to Ling lah apa to Mbah walah Mbah lah nggon dompetmu kok ana sosis mambu kacang bawang mambu gudir mambu mriki nggih enten ibu-ibu model ngoten niku. Enten. Wow, berarti ibu ngen kula ketularan keng mriki. Saking gematine kalih putu yo ngantek direwaki kacang bawange buthuken lho, disimpen ngen dompet ngen tas. Ya itulah namanya jiwa seorang ibu. Ten pundi ngoten niku benten kalih bapak njenengan tingali. Terus orang gagas mbah putune mbah kok ngendi yasinan ora enek oleh ora ono salah dijak ora gelem tegel nak wong lanang nggih to Bu nak wong wedoke mboten oh nyat ngoten to alhamdulillah Bapak Ibu dalu niki tasih pinadangan sehat nggih sehat kula paringi donga mbok menawa riyen penate kula aturke tesih apal mboten nggih dongane ijazah saking guru ngaji kula almarhum Bapak Kiai Haji Zuhri Mustafa Kliwonan Cangkringan nalika kula ngaji nahwu syaraf enten mriku dipun tirakaken ya Pak nggih ben apal ngiras-ngiras apalan Bismillahirrahmanirrahim Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa wasi' arzaqana anil khairi qaribna anis syarri ba'idna amin. Penapal toh Bu? Siapa lurung Mbak? Udah ya tenang aja seorang mlebu testing. Nggih. Niki donga saking guru ngaji kula, saking gurunipun, saking gurune nalikane mondok ten Lasem. Mbah Yai ngendika aku mondok 19 tahun le. Nah, tak kei rapalan donga wacanen bar salat. Oh nggih Mbah. Lah alhamdulillah donga niku sakniki angger kula
tular-tular ke rencang-rencang kula keng Muhammadiyah ngono dadi praktek dadi tular-tular. Wah, baru kayak Mbah Yai tambah akeh. Lah niku. Donga pertama kita onceki nggih Bapak Ibu dipun kupas. Allahumma tawwil umurana. Duh Gusti Allah, kula nyuwun panjang umur. Nyuwun apa? Panjang umur. Alhamdulillah dumugi dalu niki kula panjenengan sedaya pinaringan panjang umur, panjang yuswa. Alhamdulillah. Cobi nalika tesih enom niku kula angger pas umuran selangkung tekan 30 angger kepethuk kancane. Kang, kerja ngendi wis saiki? Ngoten niku. Pertanyaane napa? Kerja ngendi? Engko angger wis umur 40 kepethuk contone kula. Pethuk kancane. Anakmu wis pira Pak Ibin? Sing digoleki napa? Anake. Engko angger umur 60, putumu pira iki? Nggih napa nggih? Nah, angger wis umur 70, kancane dhewe sing wis mati sapa? Kancane dhewe garek pira? Nggih napa nggih? Ditang iso. Dipetani wis ra ono. Dipetani ngoten niku. Ya itulah pramila kula panjenengan nyuwun dhateng Gusti Allah pinaringan apa? Doa pertama nyuwun apa? Allahumma tawwil umurana. Duh Gusti Allah kula nyuwun panjang umur, usia yang bermanfaat. Usia manfaat ki ora kudu kok umure nganti 20 tahun 100 tahun mboten kudu dawa secara hitungan matematika, tapi usia yang benar-benar bisa bermanfaat, bisa dimanfaatkan, bermanfaat tumrap diri pribadi, keluarga, dan bisa dimanfaatkan untuk masyarakat luas. Mula Kanjeng Nabi dawuh khairun nasi anfa'uhum linnas. Sak becik-becike menungso sing iso paring manfaat marang manungso liyane. Nggih napa nggih? Niku sing sae. Le niku umur panjang. Pengen umur dawa ta? Alhamdulillah. Mula monggo kula panjenengan nyuwun supados pinaringan yuswa ingkang panjang tur manfaat. Nomor kalih wis 10 menit. Nah, monggo tekan jam 10 kurang. Wis ra mboten sah suwe-suwe nggih Bu nggih. Selang ngantuk ta Bu? Oh nggih. Oh. Maksudnya kula jane sing ngantuk. Wasahih ajsadana. Duh Gusti Allah mugi panjenengan paringi sehat. Paringi napa Bu? Sehat. Sahih. Mula kok ana hadis sahih Bukhari Muslim hadis kuwi sehat. Ngoten lho. Sahih sehat. Niku wasahih ajsadana. Nyuwun dateng Gusti Allah mugi kula panjenengan pinaringan sehat. Saiki cobi panjenengan pilih pundi umpamanipun kula aturi memilih pilih duwite akeh awake lara apa pilih ora duwe duit sehat, pilih pundi? Oh pilihane ora kuwi. Duwite akeh awake lara, ora duwe duit sehat. Wah, ibu-ibu ndak mau kalah ya. Mesti ono kok ini. Pasti kita pingine duwite akeh awake sehat. Tapi syaratnya duwe duit akeh iki awake kudu sehat. Nggih napa nggih? Contohnya jenengan makarya niku lho. Modal awale kedah
sehat. Nah awake ora sehat senajan duwite akeh, ya tetep panggah ora penak. Contoh niki. Wingi kula pas rombongan kula wingi alhamdulillah Bapak Ibu nyempurnake rukun Islam. Bar mantuk ing tanah suci, rombongan kula niku enten bapak si fulan sangune duit niku 30 juta. Pinten Pak Bu? 30 juta niku disangoni 30 juta. Tapi posisi enten mriko tele-tele. Pas enten acara Armusna, Arafah, Muzdalifah, Mina, kan niku butuh proses fisik yang banyak, harus jalan kaki Bapak Ibu. Enten mriko jalan kaki. Jalan kaki niku kudu cepet, ora kena ledang-ledang. Kedah ngoten niku. Ora ngono engko kepidak-pidak. Kudu set mula saranipun nak jenengan jeng badhe minggah haji tahun niki kula aturi pagi bar subuh latihan jalan cepat raketang 3 kilo ngoten niku raketang kok 3 kilo ya nggih mriki penggih ngoten. Ternyata itu sangat membantu untuk fisik para jamaah haji. Rombongan kula wingi niku mengetuai rombongan setunggal KBIH Al Kausar mergane kula mucalen Muhammadiyah kula nderek Al Kausar niku mengetuai Kecamatan Banyudono dan Sawit 40 rombongan. Niku rata-rata usianya di atas 50. Sing enom kena dihitung. Masya Allah kok sepuh-sepuh yang ini. Lah niku ketika pas puncaknya Armusna niku wow, panas ndelalah kita ambil siang awan ora podo-podo sing gurung pengalaman, ketua kloternya ya baru pertama kali mengikuti itu. Kita setelah melempar jamarat balang setan niku lho Bu. Bu senten kan uyu-uyuan, uyu. Padahal kelas nggo gendera abang wong 40 yo engko ngetutke Mas Wahid yo. Labbaik Allahumma labbaik. Sing wong tua ya baik. Ora apal kok sae-sae to nggih to. Mas Wahid to. Begitu nglampar bar mbalang watu, ambiar dadi siji do ilang, Bu. Wong 40 ilang. Mula kula pun wanti-wanti bapak-bapak, ibu-ibu mangke menawi kepepet terpaksa kita itu ambiar, minimal gandengan 22 atau 33. HP jangan sampai ketinggalan, tetap digawa terus. Wih Mas Wahid, lah estu Bapak Ibu. Niku sak rombongan begitu bar melempar jumlah, padha sing ora pengalaman, ana tulisan niku gur Arab karo Inggris, rono karo panah rono. Lah iki kok dalane akeh menyandi iki ya. Enten sing mriko umpamane 3 kilo niku mriki dugi ngangkruk, kudune tekan ngangkruk ndang bali rene malah bablas ngalor tekan tawon, bablas ngidul tekan pengging. Perjalanan yang harusnya membutuhkan waktu sekitar 3 jam bisa ditempuh menjadi 6 jam Bapak Ibu. Lah itu pas panas do tersesat kentekan mimik do semaput tendalan. Kula dhewe ya tele-tele sak wong 10 garek wong 6 Bu kula. Liyane sing 4 do ambyar. Do dibel kula anggota. Mas Wahid, niki kula tersesat pripun niki? Kula yo kula ki padha. Padha-padha sing tele-tele, padha-padha sing tersesat. Lah itulah makanya yang dibutuhkan fisik ternyata. Mula leles jenengan nak saken daftar usia muda ndang daftar. Iku sebab yang dibutuhkan fisiknya Bapak Ibu. Kudu mlaku mlebu metu hotel antri, pipis antri, teng WC antri, perjalanan niku wae teng lempar jamarat niku 3 kilo. Itu kalau lancar, nak ndak lancar macet utawa tersesat menjadi 6 kilo. Nah, itu alhamdulillah kersane ngalah kabeh ya ketemu. Senasan do nganggo semaput, gledek tekan tenda, do tele-tele termasuk sing ngomong dhewe lah.
Tapi alhamdulillah semua diberi kelancaran. Lah niku wasahih ajak sadana sehat, termasuk kula critakake niku awak anten bapak si fulan ngedeng-dengke bondone akeh, ternyata tele-tele duwite ramai dahi bapak ibu, ora iso nulungi. Sebab ketika semaput tendalan, kendaraan ndak boleh masuk, ambulan ndak boleh masuk, hanya jalan kaki. Sedangkan tentara mereka guru ya haji torik haji torik, padahal torik artinya kon mlaku, ora kok nyeleki mas torik niku mboten. Torik apa kula paham haji torik batin kula torik matamu iku lho masuk aku do semaput torik ya orang kan ora tak ucapke Bu. Batin saking mangkel kok. Lah kon dioyak-oyak diangkat kon torik pada pendetele. Ibu-ibu ndak tak tampani malah ora semangat, malah dipenake. Asem ya aku. Malah napa? Kesempatan. Wah. Lah itulah kenyataannya ngoten niku Bapak Ibu, tidak semulus yang kita bayangkan. Butuh fisik sing kuat. Nah, makanya perlu kesehatan. Mula kan mimi oralit. Ayo, Ibu mimi oralit. Lah itulah. Kok enten mriko enten cerita kok aku penak, aku kaji ora kepanasan. Alhamdulillah ora nyang endi-endi jebule. Utawa sasak lara ning rumah sakit diomnam. Lah niku ora teng pundi-pundi. Lah itu pasti kalau di hotel pancen sejuk, di masjid sejuk. Tapi di luar masjid panas, di atas 40 derajat ketika kula wingi niku. Mula panas menyengat akeh sing do tersesat. Sehat nggih Bu nggih, nyuwun sehat. Mula sehat niku penting. Wasahih ajak sadana. Ya Allah kula nyuwun badan sehat. Enten siire. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Nak pun lara mboten saged napa-napa. Contone ya jamaah kula niku ndang digotong-gotong pripun Bu? Nggak mimik riyen nggih. Ya Mas. Saged to kuat. Nggih ndang tekan Mina semaput. Lah sing gotong ibu-ibu ku ya padha sing tele-tele, melu-melu semaput. Dadi wong pitu do semaput bareng. Alah kabeh do semaput ya ngene. Lah, kula mboten Bu tele-tele Bu. Tapi alhamdulillah kula seneng, alhamdulillah tekan kono tekan gone akeh tim medis yang membantu. Akhirnya terus kesepakatan, Bapak besok kalau kita lempar jamarat ambil jam malam saja. Habis isya atau jam 2 pagi. Ya, akhirnya pun tanggal niku kejadiannya tanggal 10 Dzulhijjah Bu. Jadi jenengan enten mriki tebiran beleh sapi beleh wedhus, kula enten mriki tele-tele niku wau. Lempar-lempar jamarat wajib. Malah tanggal 11, 12, 13 kita melemparnya ambil yang malam. Jam 2 pagi berangkat sampai di sana menjelang subuh, rampung pulang Padang lah niku. Alhamdulillah diparingi lancar. Lah niku wasahih ajak sadana. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas. Larep ikhlas piye? Enten mriko malah dadi kaya cah cilik niku kula dhewe. Allahu akbar. Allahu akbar. Belalalah wong sak donya kok tumplek blek dadi siji. Dadi malah kula kaya cah cilik. Toleh ya Allah. Sakmene nggo pakaian ihram kabeh. Allahu akbar. Baru kok aku rukuke kari dhewe nges-nges. Lah kok padha. Sami Allah. Wah, kalau dadi cah cilik ta niku kula. Lah,
Urung ngerti modele wong sak donya. Saka sing putih mulus, ngantek wireng tungteng. Kados kruduke mbake ku ana blelelelah. Neng ya piye wong kon meneng ora iso Bu, watake wong Indonesia mesti ngrasani tur batin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asmi linggah disuk ya ngerti wis kebiak wong luar-luar niku lho Bu. Kula iki gur sak pundake sampeyan niki. Mesti kan ya misuk to Bu. Lah, awak wedine yang ngono ya srandale ukure pira? Salat iki ngukur cokore tanggane Bu. Niku nak mboten kula mboten enten ngene. Dibianget blah. Manten ngarepan kula ngono wong Ethiopia wong blelelele. Dene wireng tok ya ngene ya. Wireng janges men. Sing putih gur kain ikhrame kalih untune kalih mripate Bu. Kok ya ana Gusti Allah model nyiptake wong ya ngene ya ana ngoten. Ning semono uga kula enek mbak-mbak ibu-ibu wayu mancung wong endi ya Pak. Wah karo. Bih, lha wayune men. Mas Fakih jek kok gak milih. Nggo ganti ngono. Oke ngono. Aku sanggup kok ana ora sanggup ngono. Lah itu semua komplit di sana itu Masya Allah. Sholatnya dadi ora tek khusyuk. Neng dan begitu melihat Ka'bah iso nangis Bu. Ya Allah jebul Ka'bah iki to. Iso ngambung Ka'bah itu sakit menangis meneteskan air mata. Nah jebul ora gur gambar, ora gur cerita tapi meloho nyoto enten ngarep Ka'bah terus kabeh pesenan ibu-ibu kan ndongakne kene kok ta butuh ateng do request Mas Fakih nyuwun dongane niki anakku lajeng ngenten-ngenten Mas Fakih nyuwun dongane mugi-mugi utang kula ndang lunas Mas Fakih nyuwun dongane ngenten walah aku arep ndonga apa ya ngono oh kabeh do request kula mboten saged ora arep ndonga akhire ngambung Ka'bah ya Allah Gusti kula nyuwun sedaya request jamaah kula wis ndang ngono pripun Mas Fakih wis ngono waduh kabar alhamdulillah Mas Fakih anu mbahe pun paringi sehat alhamdulillah ngono padahal aku ya goro Allahumma sedaya mboten ngapusi wong Allahumma sedaya kok nyuwun sedaya kan berarti suwun jamaah pun nderek sehat nggih Bu nggih sing penting sehat mula triknya sehat pengen ngatos ben awet sehat Mbak Siti pengen ngerti awet sehat tangi sadurunge subuh. Oh. Oh. Wah, wis kalah ya lu. Tak kira aku tak sing risik ya. Bangun pagi sebelum azan subuh. Jam 3:30 sama jam sekawan. Kula nggak nyetel HP ngono. Titit. Gregah tangi adus. Wadus sholat sak cukupe teng masjid adzan karo ura-ura puji-pujian. Bangun tidur sebelum subuh, bar bangun tidur bersyukur Bapak Ibu. Dungane pripun bangun tidur dungane alhamdulillah illadzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Syukur kali Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti, aku ijik diparingi urip, ijik iso tangi gase, tangi risik. Tanggaku wingi mapan turu ra iso tangi bablas tangga kula Bu Surabaya menika. Malah niki sing info yang terbaru ini niki wae diumumke teng masjid lare-lare dolanan HP ngepit dawah gagar otak niki dereng sadar. Daleme nggih Surabaya terus mau ditungake bareng-bareng bar insyaallah. Lho niku lho Bu. Mula sehat itu penting. Ya jaga kesehatan nggih. Bangun pagi, syukur kalih Gusti, minum air hangat setelah bangun tidur Bapak Ibu. Mula kula request air putih, anget. Ning biasanya dicepaki karo jeruk. Ning gandeng kene jeruk ya larang. Mubaleke wakete kae banyu putih komboran rak ya wis teh. Lah niku cukup air hangat. 1 gelas atau 2 gelas nggih Bu nggih. Titikanipun jenengan menawi sare bangun tidur panggenan gulu lengan mriki keringetan
Niku berarti panjenengan sehat, metabolisme tubuh berjalan lancar baik. Utang dan bun-bunane mriki keringetan sumo. Lah itu bangun tidur kok niku berarti sehat, metabolismenya bagus. Bangun pagi sebelum subuh mau syukur, minum air hangat, terus mandi. Napa Bu? Mandi pagi. Kula riyen gadah pasien tembas jamu herbal ngen kula tanglete. Mbah yuswane pinten? Wis 90 tahun Mas. Masya Allah Mbah. 90 tahun Mbah. Heeh Mas Wahid. Mbah, resepe napa? Adus esuk. Hah, adus? Napa mboten asrep Mas, mboten adem? Ora, nek wis kulino ya ora apa-apa. Ndang kula prakteke ya alhamdulillah Bu, adem. Tapi ya mboten nek nyeklake sanyo to Bu, nggih to. Banyu air kan sumur biasanya hangat. Nek hangat ya nangkrake ceret, godhog wedang tambah uyah. Nggih rak sumuk meleh. Mandi pagi Bapak Ibu, bar mandi nek ora duwe gawean, jalan sehat, olahraga pagi. Ula gandeng ora dodol kaya Mbak Siti ya pilih jalan sehat. Ya ta. Wah, jalan-jalan tekan Jipangan. Kaya wong kentir mlaku-mlaku dhewe kula. Engko anggere sengengene wis mungslup selfie sik. Wah. Diupload ngen Facebook sing nonton iki. Ngei komentar. Lah itu wonten niku jalan sehat. Bar niku rampung makarya. Di antaranya niku nomor kalih atine kudu seneng. Napa Bu? Awake sehat atine kudu seneng. Ampun ngenteni senenge wong liya awake dhewe lagi seneng ampun. Awake dhewe kudu duwe rasa seneng. Senajan kula niku manuk dara mencok neng pager, Mas Fakid duda nak turu ngiler. Tapi harus belajar seneng menghibur diri. Mula kula anggere awar bapak-bapak ibu-ibu nganti seneng banget. Alhamdulillah, aku cek akeh kancane ngoten niku. Ra ketang tekan omah ya delek-delek. Oh ya ana kancane. Sing tak keloni apa? Gitu Bu. Sing penting atine napa? Seneng. Lah remen nyanyi-nyanyi, remen solawat-solawat, remen ura-ura, remen karaoke nyetel tip diantar karaoke. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Alah langsung Pak Arifin nyanyi. Niku syaratnya harus napa Bu? Seneng, digawe seneng. Tanggal 6 seneng, tanggal tua seneng. Bu nggih. Ibu-ibu lak seneng ta Bu? Dalu niki seneng mboten? Kok ngantek tak isi ora seneng gebangetan jenengan. Nggih niku. Lanjut lagi. Wah, wis setengah sedasa. Wa sahih ajsadana. Ya Allah kula nyuwun badan sehat. Mula sehat itu sebenarnya pilihan Bapak Ibu. Awake dhewe iso menciptakan kesehatan itu karena kita memilih ben tetap awet sehat. Sekarang banyak manusia yang tidak pandai memilih pengen sehat. Nyatane angger nerak pranatan. Wong wis ngerti duwe lara mah, duwe lara ger, asam lambung, bangsa kecut-kecutan ya disudo. Ora kok enek kecutan, lumayan seger, gratis, enak ya. Wah, titenono bar diglenggeng gregeg-glegeg, watenge kumat kroncongan, gitu. Lah niku jenengan sendiri yang tahu akan kesehatan tubuh Anda sendiri. Wong wis ngerti lara mah, mangane ya pedes-pedes. Ora apa-apa Mas Fakir wong ngicipi nek putuku wong nyang jajan nang pangging toko ayam geprek. Aku ngono jane gur ndulit sambel sithik tekok ndang tekan omah wetengku dadi senep. Lah ngene niku mergane jenengan melek barang kang melok niku wae. Gur alah jane gur sithik kok Mas Fakir gur tak dodol enak nduk. Mosok mbae gur kon ngeske terus kowe sletap. Nggih ta Bu?
didudul ditulis tutul ke njok sithik nduk nyambah jipu mbah tul des ternyata sambele galak tekan ngomah kliyengan kumat mae enten mboten ibu-ibu sing model ngoten niku enten kowe alah ibu-ibu ngen kula kok ya melu-melu mriki semanten ugi bapak-bapak wis ngerti tensine dhuwur lah malah tuku sate nggih to lah enak Mas sakit wong ditraktir koncoku wong kepethuk suwe ra tau pethuk walah aku pengen kok sirahku rada cengeng men lah kok ndelalah badane ora fit nggih menyebabkan ketubuh kita menjadi tidak baik ora sehat boten thayyib mula kula panjenengan dahar halalan thayyiban ya wis halal sate iki ya halal ning boten becik tumrap kula panjenengan yang nggadahi penyakit siriane iwak wedhus tensi tinggi asam urat kolesterol senengane jeroan senengane kok cap jahe Mas sakit nggih Bu nganggo iwak ati ora komplit lah ngetekan omah selek biasanya bermantu pengajian tumbas cap jahe nah aduh sikilku ya samurat iki wis mergo diterak dhewe niku wau nganggo iwak ati ora Mas sakit nggih Bu telur sekalian Bu lah wah ndang diombe teng mriki teng dengkul nut jenengan pernah teng ngrasake ngoten niku Bu walah empun kok melu-melu kula ternyata kita itu pancen sulit mengendalikan hawa kelawan nafsu nggih Pak Bu ya nggih pancen menungso iki ngoten niku mulai ya belajar sekedhik mboko sekedhik yang penting kita tahu akan kondisi tubuh kita yang tahu kita sendiri wong liya gur sak derma ngandani ngelingake nggih to yang tahu pasti tubuh kita sendiri wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana ya Allah Gusti mugi panjenengan paringi pepadang nur cahaya pitedah manah kawula diparingi nasihat saking pundi kemawon baik nasihat yang kauniyah nasihat alam sekitar kula panjenengan semua akan menjadi nasihat kula panjenengan niki win pas enten Mekah niku kan enten ibu-ibu gandeng dari rumah niku pun beto penyakit kiambak gitu ana sing diabetes jantung kan do sami beto obat pendamping jadi istitoah dengan syarat membawa obat-obatan niku berarti enten ibu-ibu niku enten mereka mungkin ya karena kecapean karena penyakit bawaan suntruk bosen enten niku malah ngedrop Bapak Ibu ngedrop akhirnya pun meninggal enten kamar kamu niku awane bar kula caosi makan siang pas do ditinggal study tour apa jenenge ya city tour basa Arabe city tour basa ngetren enak aku marani piknik ngono kajine wis rampung haji niku ternyata hanya 6 hari Bu intinya haji niku sing 40 dina niku kula 40 hari niku jebule gur 6 dina niki dilakoni wis diceluk Pak Kaji Bu Kaji turane niku guru ngibadah nang masjid sholat jamaah ngibadah seneng-seneng jajan ngoten niku mriko gelas sak menten iki kopi 100.000 Bu 20 real 1 realnya 5.000 separuh niki 50.000 bakso sak mangkok 100.000 dereng mengke sing masakan ala Arab niku angger jajan sak dodokan niku 300.000 500.000 lah delalah kula kuwi ngejak anak kula wedok ganteni ibune lulus SMA semego-semegone cewek seneng coba-coba wah Pak apa ayo jajan kono ngendi kono ayo wah ditetok piro nggo bayarane
Akhirnya ya alhamdulillah ya ludes. Tapi seneng gitu Bu. Lah itulah kita bisa menambah nasihat. Enten mriko enten sing diparingi sakit. Enten engkang dipun paringi gerah. Pertama semua kita terkena flu, batuk dan pilek. Oh podo ya. Batuk dan pilek. Flu. Kalau niki ya flu. Ora enek tisu, padahal kok gebras-gebras kita ampet gitu. Lah niku flu atau pilek Bu, karena di sana panas udaranya kering. Terus enten sing kenging keju kemeng lino-lino. Enten mriko ngendikane tiyang sepuh, "Le, sok ana kono kuwi ketok watak asline. Nak wonge mbregudul ya ana kono mbregudul, wonge sregep ngibadah ya sregep ngibadah. Wonge sombong ya ketok sombonge, wonge petisilan ya ketok petisilane. Wis apa wae wong tukang maido ya ketok maidone." Contone kula dhewe ya. Lah ngomong maido panganan niku lho dadi nyata kok. Kula ya nate maido yoan. Wah jebul ya tenan. Yo panganan yang ngene jelek yo jelek tenan. Kayak ana iwak kok gede sak tangkel-tangkel kayak rasane piye? Kayak engko kayak rasane ora karo-karoan tenan. Ndak ketemu iwak niku rasane ora karo-karoan. Karena doa kita, omongan kita itu enten mriko dijabahi Gusti Allah. Mula ngatos-atos nggih. Kula wis kapok. Mak, nggih monggo Bu, nggih jenengan. Anu senenge dibeto Bu senenge. Oh, ampun. Lho, rak ya tenan to. Nggih niku. Wan nawwir qulubana, kita bisa mencari nasihat dari semua orang. Kabeh menungso saka nasihat alam iso bersyukur. Alhamdulillah Gusti, sujakno aku dilahirke ana Indonesia. Nggone sejuk, semilir, adem ora panas. Wah enten mriko kula kan baleni meneh wegah kula. Panas soalnya. Mending enten mriki genah adem ayem sem-sem iso gojek. Enten mriko jejer bareng niku ora iso gojek. Mergane wong luar negeri kabeh. Allahu Akbar. Iki terus tak jak omong apa? Iki ya wong kok ngendi? Sir, where you from? Bangladesh. Where you from? Indonesia. Ngono kan nganggo tulisan Indonesia. Oh, good. Sir, where you from? India. Oh, India. Kuci-kuci hutahe ya ngono. Kuci-kuci tahe. Syahrukan ngono. Kula manten niku terus dhek anu ora seneng. Kuwi artis elek anu. Oh, no. Kuci-kuci hutahe. Syahrukan Syahrini udune. Ah itu dia enggak suka ternyata. Dia seorang muslim merasa seneng artis-artis wonten niku. Artajak omong apa ora iso Bu, mergane beda bahasa. Masa nggo basa isyarat gitu. Lah itu. Dari semuanya itu kita bisa mengambil wa nawwir qulubana ya Allah. Terangilah hatiku ya Allah Gusti, kabeh wong sakmene kok tujuane padha. Pengen ngibadah dateng panjenengan sedaya, gerakane padha, wacanane padha, sing disembah padha. Allahu Akbar. Ana sing ngeten, ana sing lurus tok. Ngarep kula iki malah lurus tok, malah kula rasane yo kan. Allahu Akbar. Aduh tok. Malah goro ngececeng tok ya apa ku ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi salat kalih ngrenengi kancane niku kula. Enten mriku, Bu. Alah ya enek model. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Aduh, tangane kok ora ketawe-ketawe ya. Ngantos ngenten niku. Oh, berarti iki mazhab Ja'fariyah, mazhab Syiah ngoten niku. Oh, ya. Mula gerakane salat benten-benten enten mriku. Ning ora ana sing ngelokke, Bu. Beda mriki nggih to. Mriki do dilokke wong kula salat dhewe karo kanca kula niku. Allahu Akbar dipitak ngono. Tututi meneh. Tutup meneh. Asemi. Wis tak inggati jek dioyak wae. Ning batin kula. Jane mboten pareng to, Bu nggih.
Nggih niku mboten. Anak mereka beda-beda mendel kabeh. Mergane arep dilokke ora ngerti. Dipaido ya ora ngerti bahasane beda. Dik, awakmu iteng men to, Dik. Ora mudeng ngono ya Allah. Wa nawwir qulubana wa wasi arzaqona. Do Allah Gusti mugi panjenengan paringi jembar rezeki kawula. Kula panjenengan nyambut damel yahono yahene supados pinaringan rezeki ingkang gampil gangsar barokah. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Pramila kula nderek ndedonga kagem Bapak Ibu jamaah sedaya mugi-mugi pengaosan dalu menika beto barokah. Pinaringan rezeki ingkang halalan thayyibah, syukur kathah, turah-turah, saged nggih ragat sekolah, ragat kuliah, bangun omah, saged nggih betok sawah, kok tesih turah, saged ditabung wonten bank dados nasabah, kok tesih turah, saged nggih daftar haji tindak dateng Mekah lan Madinah. Allahumma neng yo niat nabung Bu. Niat napa? Nabung. Bismillah aku kudu nyelengi. Selawi yuta Bu sakniki. Daftar selawi yuta, selangkung yuta menanti 26 tahun lagi. 20 sing tua dhewe sapa iki ya? Jenengan pinten Bu? 57. Ditambah 26 jenengan daftar saniki 26 tahun lagi berangkat. Kira-kira umurnya pinten niku nggih? 83. Aku ora iso ya, kula matematikane jeblok kula jare. Alhamdulillah. Amin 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 barakallah. Lah niku nyuwun datang Gusti Allah, mugi-mugi pinaringan barokah. Allahumma amin. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Pun niki pun jam 12 kirang seperempat boten sakata-kata. Soalnya mereka pun diengkak ngene, dianggok ngene, PPU wis ditokke ora ndang barbar ngoten. Nggih, saking kula cekap semanten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken kanthi pangajab mugi-mugi pepanggihan dalu menika estu beto manfaat barokah tuwin pribadi kula panjenengan sedaya lan umumipun dateng keluarga kula panjenengan masyarakat sak kiwa-tengenipun kerten menika. Enten parikan meleh apa mau halah lali nih tuku duren nang pasar, tuku duren lali toh. Wah wis lali iki wis sesuk weh durene rasa dituku. Durene urung mateng. Saking kula cekap semanten kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi pepanggihan menika enten parikan melih pecel lawoe rambak donyane kecekel akhirate kecanda. Ampun ngantos pecel lawoe gendar donyane kecekel akhirate bubyar. Monggo sregep anggenipun ngaos ngaji. Saking kula cekap semanten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq nasrun minallaha fathun qarib fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu bersama iman sholat wa Allah Subhanahu